Hai Bes, masak apa kalian hari ini? Iki aku wedanganku ning pawon ya Bes. Karo arep midili bumbu karo janganan kuwi lho Bes. Apa kabar kalian pagi ini? Semoga sehat, rezeki tetap lancar ya Besti, amin. Wis Bes, ayo masak sik. Aja lali wedangan ya Bes. Iki lho koncone wedangku. Sukun goreng, gedang goreng, tempe goreng. Oke Besti, tetap semangat. Arep goreng iki lho Bes. Apa jereke? Garingan piye? Bledas Besti. Alah guys, wes bar lagi tak video loh. Pokoknya wes sarapan porong Besti. Wes ngene ya, iki ajange anakku, duaku iki ajangku iki lho. Iki aku wis bar. Ya wes.